wong ndok kepitike dipakani silet. Lah kok iso? Lah metune tipis-tipis. Apa rumang sama aku ra iso jalan? Ayo. Ayo. Mandek apa? Jaranan Akhirnya dadi cukur rambut ngisor. Lu meceng ngendi? Ning ngisor, Mas. Iki apa, Pak? Op. Dagelan iso jaranan iki lho. Budale nggih pentas mungkahe. Sing ngongkon sapa? Mbah Lurah Lamit. Ya wis, heeh. Sembrono iki. Sing nanggap kuwi ya ora. Awakmu kari manut ae kok ya. Tapi apa nek percel jalan. Kok. Awas. Yo. Dadi lagi spontanitas improvisasi yo. Ya karo yo. Mas Rentem ya. Lurah sapa jeneng Lamidi ya? Iya, sih apa Mbah Lamidi. Mbah Lurah Lamidi. Mbah Lurah Lamidi. Oh. Pokoke turutono. Iki sing ngongkon Mbah Lurah Lamidi. Iya. Apa nek dagelan jaran iki lho. Agak tumon iki aku ki. Mula panjenengan iki ya buat sensasi no. Ya. Lain daripada yang lain. Ya. Lek Mas Pertil biasane iki joget utawa nembang ning saiki jaran. Heeh. Pokoke uripmu bengi iki manut Mbah Lamidi, manut ae. Iya Pak Lamidi to? Iya. Faisal kami tuane. Iya. Ya Faisal ya. Pak, iya bener. Anu mudine dol kemit. Ya. Awakmu kok yo apal kuwi lho. Apal aku wis diomongin ning mburi karo Lin Mas kok. Ayo budal. Kancane Lin Mas.
malah aku mbok uyui. Op. Hei, ayo rene. Op. Rene. Ayo. Masa aku tok. Ayo. Apa rumah sama aku ra iso jalan? Ayo. Hei. Mandek. Apa? Jaranane setruk. Truk matamu. Apa rumah sama luwes kowe timbang aku? Lah apa jaranane iki kudune ya sigra. Apa nek cegluk. Penak lek kalem ngono. Kalem penak apa sampean iki ya enek-enek ae. Oh, mangsaku. Dagelan tas teko ngerokok ae ora kena separo jajaran. Iya mau bener Pak Eko yo jaran, tapi sing jaran lagi bar sunat. Masa aku wagu, Mas? Kuwi mau jenenge gondangi lho. Kok rumangsaku. Mbak Lurah ya reno. Mbak Lurah reno-reno. Mbah Lamiti. Mbah Lamiti ini saestu luar biasa. Pripun? Lho malah madhepne kok bakul jamu lho, Pak. Mungkin-mungkin ora. Aku saenggoane mengkis-kis. Apa? Berarti wong jaran yo kesel berarti yo. Kesel, Pak. Itu yang dinamakan kasanah budaya. Nah. Kados kula kalian jenengan niku melestarikan Melestari Pak budaya. Eko. Nggih. Pak, Iya Mas. melestarikan kebudayaan yang ada di Tulungagung. Kaya ning Tamban ngene iki acarane bersih desa. Bersih desa. Saliyane bersih desa, ngruwat desa ya pelestarian budaya. Nah, Pengenalan budaya kepada generasi muda yang hadir pada malam hari ini, Iya. khususnya bocah-bocah kene Tamban, Pakel, Tulungagung. dan aku atuh ngomong. Semenan lurah. Sadake awakmu kok Kowe iki mau wantu-wantu lho, Mas. Lah nggih. Mas Percil kok kudu jaran. Nggih. Terus apa jenenge budale ngangge hilir-hilir. Lakone iki. Lah, Lah iki mang ketambahan aku jane ndak masuk di dalamnya loh. lah tapi lah jenenge kula kalian jenengan niku kedahipun berpartisipasi. Oh iya. Dalu punika khususnya masyarakat Tamban. Oh iya. lah suwokot. Masyarakat Tamban khususnya niku Tamban Pakel. sak monten katahe niku namung ngentosi napa to, Pak? Ngentosi. Wong pengen neruh ngertakne gantenge Percil. Iya. Percil kok ganteng Iya, man. tekono ora percaya gak? Percil ganteng napa elek? Elek. Lho, Pak, piye? krungu sampean. Lah iya, Krungu. lah iya sing arep wis muni. Lah kene sing kene aja sing kono. Percil ganteng napa elek? Krungu, Pak. Krungu. Krungu sampean. Oh genah. Iya. Elek to? Iya. Diomongi wong. Arep karo kiri wis ngomong elek, ora percaya karo sing samping kanan. Oh iya sak desa le paling yo padha ae. Rumahsaku. Lah iya ngono kok ganteng Ini yang dinamakan bersih desa. Wau kalau wingi dalu nggih, Mesine tanggal 2 kae lho, Mas. endi? Tanggal 2 kemarin iki mesine awake dhewe rene ning sampean kan ndak iso. Ya, terus dijok nih tanggal 5 iki. Lah niki sing sae nggih kados Pak Lurah Lamidi. Lamidi niki. Sebabe Saisoku. Ki apik kuwi. Golek dina syukurane dinten napa-napa sae lho, Pak. Iya, Wong iya. ngene kebar rasa syukur. La insat kartum lah. Apa lek biasane? Lah. Apa biasane Ngono ngomong lho. pengenane Gus Miftah. Lah yo la in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabila sadid. Lah iki lho. Oh iya. Jarene apa Pak Mudin Ahmad Dul Kemit ya. Padul kamit. Dul Kemit. Ya kok dul kemit. Iya, Pak Dul Kamit niku ngoten niku. Wong iki kebak rasa syukur tegese Pak Lurah ngeten iki bersyukur wontene desa mriki masyarakat saged rukun, saged bergabung Ben guyub niki kabeh. guyub rukun silaturahmi mbangun desane Pak Betul, Eko. Pak. Nggih, amin amin. Mboten kados jenengan niki. Piye? Ngalor ngidul isine mung golek dhuwit. Nah, sampean niku ora nyambut Rungokno Dadi sing becik iki wong piye ngalor ngidul? silaturahmi. silaturahmi Kados Pak. kula Mas Percil kalih Pak Dul Kemit kalian Mbah Lamidi, Heeh. Mas Faisal. Faisal Dadi sing penting le silaturahmi itu diutamakan. saya aku tak takon kowe wong loro. Awakmu teko kene ado-ado saka Blitar kuwi golek kanca silaturahmi apa golek duit? Silaturahmi nyambung seduluran Pak. Man ahabba ayub satolahu fi rizkihi wa yung sa'alahu fi asarihi fal yasir rahimah. Iki lho, Tegese apa? golekno nang Google, Nang Google kata. golekno dhewe. Sapa wonge sing pengen di jembarke Jembarke. rezekine didawake umure Nah. nyambung silaturahmi. Contoh bengi iki Percil karo Pak Lamidi. Berarti awakmu teko kene iki golek duit apa golek duit?
Ayo, ya apa? Sing tegas kaya omonganku mau. Sing penting iki persaudaraan atau seduluran silaturahmi, Mas. Iku lah dhek kejebak ra dibayar lho ki engko. Dhek kejebak omongan iki engko berat keadaan ki engko. Lah piye to? Lah dhewe atu-atu patwal barang ngono bayare sapa cakemmu? Masa orang lunas? Golek dhuwit. Lah berarti Dulur, Mas. Wis to to manut aku timbane kejebak wis dhewe. Aku bolak-balik karo iki kejebak terus kok. Iki lho dulur sing menehi duit. Ya. Dulur sing sugih aku seneng lah dulur melarat tak nyek bendina. Ya padha wae. ngene iki sak repot-repotmu Mas. Sing penting sowan prene iki tanggung jawab. Nggih. Aku ngerti lek panjenengan repot banget. Sadurunge kok kene sampean ning Blitar ya wis mentas to. Niki wau Blitar menika hari jadi kula mboten saged. Terus mboten saged nolak hari jadi Kabupaten Blitar yang ke-700. Mriko wonten bupati, PJ, gubernur komplit teng mriko. Lah nggih. Langsung kula matur. Bro, aku tak pindah. Sapa sing kok? Kamu matur karo sapa? Lin Mas ngarep. Awakmu ngomong mau Ibu Bupati, PJ Gubernur karo Bapak Pepadi. Aku gak ngomong kuwi, aku ngomong Lin Mas. Bro, kancaku jenenge Brodin jenenge. Bro, aku tak pindah ning Tulungagung dinteni Pak Lamidi kula ngoten. Akhire kula mriki alhamdulillah diparingi lancar. Amin. Langsung Aku kuwi roh sampean tanggal 5 ki ning Blitar Mas, ning jadwale jenengan. Ati kula niku kaya didodok. Wis tanggal 2 kae mundurne. Ngene lho, Pak. Tanggal 5 ndak iso nek kok dadi apa? Iki jenenge percil, Pak. Tanggung jawab itu nomor 1. Nomor 1. Iling-iling ngomong aku. Ya. Rungono. Iya. Iki dalang lho, Mas. Dalang Mas. Oh iya lali aku. Tuwek lho, Mas. Pak Eko, tanggung jawab itu nomor 1. Jadi saya kalau jam itu pasti insya Allah iso tepat. Ya alhamdulillah. Kados ngeten iki kula setengah 12 dugi to. Nggih. Unjul 10. Iya. Tapi kan yo teko. Mas yo tengah 10 menit. Jenengan pun matur kathah wau teng ajeng. Pun tembang-tembangan yo sak aturke. Lilir pundutane Pak Lamidi. Terus napa niku caping gunung pundutane Pak Kamitua Faisal. Pak Dul Kemit. Dul Kamit. Pak Dul Kamit njaluk pepeling. Jenengan apa ngertos apa dereng? Mumpun tak aturke. Nah, Iya. kedah kula ngeten iki pun matur nuwun sanget kalih masyarakat mriki desa mriki khususe. Ngene iki wis seneng Pak kula ngeten iki. Teng Tamban. Ning setiap desa Tulungagung niku wayangan keliling. Boten mesti kados ngeten iki. Tulungagung itu luar biasa karena apa? Tulung Agung. Apa? Tulung kuwi nulung, Agung ki sing maha kuwasa. Gede. Jenengan niku teng Tulungagung kedah sing istimewa Pak jenengan niku Pak. Mbah. Jaman jenengan nyuwun napa mon insyaallah dijabahi. Amin. Nggih. Amin. Sampeyan pengen dadi apa? Loh, yuk dalang ngene iki. Gak pengen dadi bupati neh. Ndak. Asli. Paling tidak itu pengen aman. Biyen aku magang wakil bupati yo. Terus terang sing tak nggih kadri kae, Percil. Oh, Niki dadi bupati. Ora ndi. tak jak safarinan, tak jak campur sarinan keliling kan awakmu. Wah, Aku ngomong, jangan coblos, jangan. Awakmu iku yo dadi kanca dadi Asem. kaya ngono kuwi lho. Tapi Pak Eko ki yo judul anu ndemulure luar biasa. Ah, betul sekali. Kaya ngene iki sok-sok ki ning dhuwur kaya tukaran kamangka kula kalih Pak Eko niku kedah kaya Kakang Adi. Kakang neng omah kuwi lho Le, tak kon mangan Mas Percil. Alah loto mbok pamerne Pak. Kowe cek tak omong yo. setidake Kowe tau roh mae Pak Eko apa urung? Durung. Manuk telek manuk indah umum ngono iki tenan tak omong. Apa iya to? Halah diomongi. Ngomong aku, "Cel, engko mampir, Cel. Sarapan isu enak." Lah Pak, mbok sarapan teng kota mawon lho enak Pak, bubur ning apa kuwi jenenge andinge hotel niku lho. Wah, ora, ning omahku enak. Alah ya temune ya loto. Mari ngono latihan Kusuma Wardani ditelepon ado-ado kon Blitar demenane mase kakange budal Blitar ning kene cacah latihan ya bungkusane ya sik loto kan ngerti mergo awakmu kena asam urat diengkolmu hidup loto Tulungagung. Loh, kuwi jenenge protein Mas. Protein itu tidak harus dari hewan. Pak, Protein. sampai lah mendino mangan protein, kapan cerdasmu? Uang ki yo ndak ya diimbangi. Ngono lho, wong ngekeki ndok kuwi lho. Piye? Kok yo pikir-pikir ngekeki iki lho yo gaya-gane iki lho. wis apik to diwenehi ndok Ndok apa wong? Ndok kepitike dipakani silet. lah kok iso Lah metune tipis-tipis. kuwi ben irit keduman kabeh ngono lho Wong sekelas ndok sesuk lah sampean latihan telepon AA, Pak. mbok wenehi ndok Tak
dongakne lancar. Dongakne. Mas aku nak mau bantu ndok. Niki kula tak ngambil siji. Niki sing nembang sinten? Sampun. Iki mau sing iki Sing ndi, Pak? Putri sing iki lho. Iki wis. Iki anyar lho. Iya. Dek ngene gombang kan yo 9. Ha. Ya, aku timbang mengecewakan Mbak Lurah Lamidi wong ding songo, Nggih. enek septi saiki tak genten tak tambah iki. Lah niki lho lak dalang. Golek iki angel. Dalang istimewa kados njenengan iki. Ngopo? Balurah pokoknya benjing mulai benjing disindene Pak Eko 9 pasti ada. Kados wali ing Nggih, Pak. tanah Jawa niku songo. Aja muni ngono. Iya to Pak. Lah, pas gak iso. Tak unggulne kok. Niki kula ngambil setunggal kemawon sing dereng sinten kula ngambil setunggal mawon Pak. Nggih, Sinten? monggo. Lah sampean Pak aja aku Pak. Sampeyan sing gadah lho, Pak. Sampean sing gadah. Pilihke, Pak. Sing wis iwang karo Putri anu. Iki wis. Puri. Puri urung. Urung. Ini Hmm. anake bibit. Iya. Lah kok wis balik neh to wingi jare putrane. Iki wonge teko anake bibit. Dingin ndak teko. Dia enggak teko, putra lah enggak teko. Ning mburi wonge sepedaan. Sik Mas, iki mang enek titipan. Loh, Ora titipan ucapan saka panjenengane Pak Bani Sirap, Mas. Oke. Oh, Pak Bani Silan. Pak Dewan. Pak Dewan nggih. Oh, iki mau panjenengane ndak bisa hadir. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tolong nanti sampaikan ke masyarakat Tamban Pak Eko waktu liburan karena saya ada di Bandung ndak bisa hadir. Iki saka Pak Bani. Iki Pak Bani Dewan. Ya, nggih Titip kula salam. pun kula aturaken matur sembah nuwun. Ya. Pur. Ini, Ya, Pak, mbok sepoti apa ora? sepoti. Nyapo sih sepoti bedino mbok sepoti ya. Ya, Sing apik ngono kuwi lho, Mas. bagi kita sigrak ngono lho, Iya Mas. wes, wes. Mana tahu. Wae etopel wong rakan oleh omongan. Niki Tonton omong jurage tindakan. Ampun, aman sampeyan ampun, Gusti wong kula. Nyaran ditinggal lunga. Awas ngobrol golek pasar lain. Rawan royo kanggo kurapati apa. Nduk puri. Heeh. Wau dalu teng Gombang. Nggih. Kepanggih. Heeh. Lak swara putrane anake Pak Bibit iki. Heeh. Nak swara wis aku wis ampun tenan. Ya. Suaranya tuh serak-serak basah. Lumayan. terjamin. Tonnya itu pas. Ya. Di nada pasti pas. Nduk puri. Ya. Biasa lah nyanyi. Puisi saya. Saiki puisi, Pur. Puisi. Biasa. Iya. Iki ngiris Nyanyi biasa. Iki contohnya kowe le, puisi. Contohnya Ayo kita contoh nih. Ini Ini aku musik. sampean, aku, Puri, karo sampean, Pur. Iki nadane. Ah. Na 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 na. Dari yatimku teguh. Oh, Aja cerewet lho. Syukur, Pak, syukur. oh syukur. Syukur iki syukur karo awake dhewe ning desa iki lho, Pak. Mosok lagu yo dicipuk judule ngarepe pol. Boh, boh. Dari yakin ku teguh. Mana pala? Malah son-sonan iki gitu. Lah awakku yo nadane. Ninu. Indonesia. Ku bersyukur hidup di negeri Indonesia ini. Syukur atas kenikmatan, atas keindahan alam Nusantara. Juga bersyukur atas warga-warga penduduk Indonesia. Seperti di Tamban ini. Tamban Pakel Tulungagung. Tadi ku bertemu juga 4 gadis Tamban. Cantik-cantik jelita, sungguh mempesona. Ku berkenalan, bertutur sapa dengannya. Kok iso ngono ya, Pak? Aku mencintainya, dia mencintaiku. Iki terus piye terus? Dari 4 wanita, ku berkenalan dengan seorang wanita yang cantik. Cari kemerdekaan. Cewek Tamban. Ku bersyukur bertemu dengannya.
Kenapa tadi ku pilih satu, yaitu dia. Rondone nek le. Ono ketoke. Ada yang janda, ada yang perawan, dan juga yang sudah punya. Kowe puisi apa cerita kowe iki jane? Tak puisi sing apik lho. Lah kok malah cerita iki. Kok bisa? Ora enak Mengungkapkan isi hati. Gila kaya gila. Apa kemerdekaan? Kemerdekaan, gak usah kemerdekaan wis. Joke kok rondo. Rondo ngawur. Puisi rondo aku yang membantu kemerdekaan loh. Ngawur. Bantu apa? Ayo kowe puisi Aku digawe ya? Pak Lamidi. Pak Lamidi. Oh aku. Oh iya. Berarti ki puisi judulnya Pak Lamidi. Oke. Terus awake dhewe background-nya apa, Mas? Ya iki, Pangkas suara. lagune ya iki. Syukur karena Pak Lamidi. Bukti tapi adone Pak Lamidi. Piye, Mas? Puisi, Pak. salah Ya awas Pak Eko masa kaya ngono Na kuwi. na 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 na. nadamu lho Pak murah Arek arek. penak. Na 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 na. Anu mangano kadal loro sesuk ya. Malah ngepang ngebuntute. Sing penak sing khidmat. Iya. Oke bro. Khidmat opo? Lah ora padha nadane. Pak Lamidi. Engkau baik sekali. Pak Lamidi. Terima kasih engkau telah memberi rezeki. Pak Lamidi. Oh, Pak Lamidi. Sik. Kok panggah Lamidi? Lah apa judulnya Lamidi? Lah judule Lamidi. Judulnya Lamidi. Yo, Awas judule Lamidi. Lah awakmu kaya ngono. Iki berarti awakmu. Aku sapa? Tenan Faisal no. Oh kami Oh tua. iya, ini sampean. Milih Faisal apa Nur Kamit? Ayo milih. Aku kami tua. Kami tua Pak Mus. Faisal ya. Kami tua. Oke, Faisal. Ya oke. Bismillahirrahmanirrahim. Kami tua. Terima kasih untuk Pak Mas Faisal, kami tuaku. Aku selalu ada di sampingmu, Wo. Kami tua Faisal. Kita terima kasih karena kita udah diberi kopi. Kami tua. Kok bocor loro iki? Iki lho kok sampe iki piye ngawur ya? Lagune iki kok. Ganti sampean. Sampean Pak Nur Komit. Mudin. Nur Kamit ayo. Ayo. Pak Nur Kamit. Pak Nur Kamit. Musiknya dereng. Weh. Dereng musiknya. Saya tak ngateke ya. Nah, oke. Oke lho. Seneng aku ngene. Arep Pak Eko. Aku iki saiki wani ngadeg bareng lho. Aku masa mau. Ayo. Ayo. Sapa jenenge? Nur Kamit. Pak Nur Kamit. Terima kasih atas jasa-jasamu Mudin, Pak. karena jenazah-jenazah yang sudah apa? Diopeni, Pak. Diopeni sehingga semuanya bisa terbaring dengan Dipendem Pak, dipendem. baik. Ya pasti toh, Pak. Terima kasih. Urung mesti, mudin mah biyen tahu wae. Arepe buka telkenmu kleru bae erek-erek seperti pusat. Zaman nomor biyen. Gua malah cerita, tapi yang gini dinamakan Iya. iki wis kekompakan. Kekompakan. Ya, nembang ya, Nduk. Nembang Nggih. sing penak aku pengen neruh sama nembang apa sak penake sampean. Apa? Aku manut awakmu, Nduk. Manut. Iki nembang sing diaturaken apa sing dereng? Napa niki? Pak, Napa? Pak Nur Kamit. Pak. Nembangnya apa sing urung? Pak Kamit. Aku mikir. Nembangnya apa iki sing urung? Wakeh Pak Mundut kok, Mas. Apa mawon? Iya. Apa duet? Ya duit ya kena. Oke, duet. Ada Iya. Duet. Duet apa duetnya? Iya duet. Iya, duet. Lintang Asmoro kan kena to, Nduk. Iki sik ana sing ngersak lintang ngono. Ya nggih wonten. Iki mau saka Mbah Cokro, Mbah Kasun, Oh, Mbah Kasun. Mbah Kasun Bungur. Nggih, nggih. Heeh, Mbah Cokro Kasun. Ngersake selendang sutra kuning. Oh, sudah. Iki Mengko. Lintang Asmoro riyen nggih. Lintang Asmoro dhisik. Nggih. Cengkoke piye? Cengkoke. Wong Jaluk tekok sing apa? lah cengkok dangdut piye piye? Dangdut sih. Wong ayu tresnamu kinarya tamba.
Oh, ki dangdut. Dangdut. Liane. Penuh dengan cengkok. Liane. Ndelok cengkok apa nih? Arya. Arya. Ah, Arya. Wong ayu tresnamu kinarya tamba susah jroning batenku. Lanu, liane. Lho, cengkoke sing Timur Tengah. Timur Cengkok Iya, Timur iya, Tengah. Timur Iya. Tengah. Sing tinggi selawatan zaman Iya. sakniki. Kuwi sing mosok mendat-mendat ngono, Mas. Nggih. Sing ngendikan solawatan-solawatan iku. Lah nggih. Api terakhir ya. Loh, kayak solawatan sapa to biasane? Napa? Selawatan ge saged to, Pak. Sakit. Oh, Saged nggih. sembarang saged niki. Ayo tresnamu kinarya tambah susah jroning batenku. Niku selawatan iki lambene iki bosok, Bos. Lambene pelak anu sepeda motor balapan milih. Oh, kok persis mobil motor kan? Nggih. Racing, Mas. Racing. Wis cangkeme bosok. Saged lenggah meleh nduk Nggih, Puri. matur nuwun, saya. Puri Handayani. Putranipun Bapak Bibit Nggih. Jagung. bibit jagung piye ta? Ya ampun. Lah kok nek batang. Delok batang. Ya berakan apa to? Wong nek Rastia kawan nih koyo kowe iki. Lah piye ta? Wis apa? Lah kowe mau patwalan aku carry to. Akhir rene ngojek to aku. Ngegrab. Bapakmu numpak apa? Masa ngegrab, Mas? Ngegrab, Pak. Bah. Lah ra ngerti lah pikirku ya aku bablas ngono ae. Rumangsa kuwi lujeng dalu. Lujeng Macake, dalu. Wah, Alhamdulillah. jenengan niku pancen kalung khusus kok, Mas. Anu kok, Nggih. Mas, anu nyi. Zaman kok emas iki. Kaya ngene dandane kaya ngene kok celuk emas. Sembarang sing tinggi kok mesti pantes lho jenengan iki. Nggih no. Nek Lah nyeluk niku ampun. campur camat. Iya. Ya kaya camat. Campur Pak Lurah. Kaya Pak. Kaya lurah. Campur kami tuwa. Ya kaya kami tuwa. Campur batang. Ya kaya liyane batang ora enek. Lah apa to Mbak Yu? Awor Pak Lurah. Bareng asma sinten to, Nduk? Bocah ayu. Kersane masyarakat mriki ngertos. Piyantun pakel khususnya desa Tamban ki wis ngerti aku to Mas. Sepanduk dipasang ben perapatan Toilet umum. Panduk. kok toilet umum. Apa spanduke apa? Sepanduke wayang kulit dalang Ki Eko Prisdianto. Bintang tamu. Bintang tamu Cak Percil. Ah, Akhirnya aku gak sedeng gambarku. terus. Lah terus awakmu Dipasang ning sebelah ya cagak telepon. Lah kok ngisore tulisannya menerima sedot WC. Ya ora ngono to, Mbak. Jenengmu sapa? Kenalno sik lah. Terus Gak ngono. penak aku. Terus iki ada perubahan iki, sasakane dikira rada pendek. Nggih, nggih. Oh iya. Niki wau Niki kula- kan niki ndase kan dipepres to, Bos. Oh. Niki rada pendek. Ndas dipepres iki rumangsaku kok iso apa keroak apa piye ndasku. Dipun tempangaken warga masyarakat Tamban sedayanipun nami kula nyiliti. Nyiliti. Nyiliti sinten, Mbak Yu? Nyiliti Pak Lamidi. Enggak usah nyeliti Pak Lamidi. Ndak boleh. Mas nyeliti sapa? nyiliti anak. Yo nyiliti anak. Pokoknya nek wilayah Pakel khususnya Tamban iki nek duwe gawe apa nek wayangan aku mesti teko Mas. Dadi bintang tamu. Bintang tamu. Ya ampun. Nek aku ora teko dadi ora diundang. Yo lawas Mas. Lah iya. Dene teko. Kok rumangsaku niki teng Tamban. Tamban Desa Tamban. luar biasa golek ramban akeh siji. Warga masyarakat Tamban mugi-mugi pikantuk rezeki Allahumma. Amin. Golek ramban kok ning jero omah. Warga masyarakat Tamban muga-muga pikantuk barokah Allahumma. Amin. Golek tamban kok karo wit klenteng.
Wong wedok sak tambahan ayo meteng bareng Allahumma. Ngawur. Wong wedok sak tambah Wis susul lak meter bae lak kelintok ngene aku wis kok maksaku. Mas iki sing urung meteng dan tak dongakne meteng. Iya, acarane bersih desa. Bersih desa nggih anu. Nggih. Baik kok. Nggih. Alhamdulillah muga mau didongakne Mas. Warga masyarakat Tamban khususnya Mbah Lurah iso memimpin wargane, iso anu ayem tentrem, kabeh diparingi barokah. Amin. Sing nyambut gawe ini saya laris, lancar. Kabeh pokoknya diparingi. Sing genah ning desa niku ngeten no Mas. Pripun, Pak? Harus tanggung jawab dengan pekerjaan masing-masing. Nggih. Mbah Lurah tanggung jawab dengan pekerjaan sebagai kepala desa. Terus pamong-pamonge lek dong pas nyambut gawe neng kantor yo kudu tertib neng kantor. Mengko di luar kantor pekerjaan monggo. Sing penting intern kantor kuwi dhisik diutamakake. Menika niki nglumpuk teng mriki khususnya Mbak Liti menika sampun ngomong teng kula niku malah Cil tenan anu Mas Percil aku serene ning Tamban senenge kok ngene rukune kok sampai digaene lagu lho kalih Mbak Liti. Lagune lagu to iki. Nggih. Kula niki masya ngeten niki, tapi ben dinten ku nulis. gawe syair. Kula ngrekap apa? rekap nomor. Gak kena kuwi penyakit Maksudnya iki rekap syair lagu. cipta Mas iki Mas. Tamban kok gene lagu apa Mas? Tamban istimewa. Iya lho. Tamban istimewa. Edan. Lagune Judulnya Tamban istimewa. Monggo majeng kedhi. Niki kula garap niku pun anu 2 tahun niki lagu nika pun dados 2 tahun. Tamban judulnya Tamban istimewa. Agak maju sedikit. Ayo. Lagune piye? Carane mateni kancan. Maine apa maine biasane nganggo gamelan apa nganggo musik? Ora main. Lah iki lho lagu. Kuwi aku lagi judulnya apa mau? Tamban istimewa. Kuwi sing tak garap lagi judulnya tok 2 tahun lho Mas. Niki sae lho Pak Iki. Tamban istimewa. 2 tahun oleh ku mikir iki lho judulnya iki apik lho Mas. Kuwi judul tok to. Iya. Isine iki lho apa? Urung. Iki 2 tahunnya mbok tambahi. Iki dadi Mas. Jare nulis. Lah nulis lagu. Kuwi judul tok 2 tahun lah sak isine ora sak bongkomu iki kok sisi. Ora nek suwidak tahun masaku Karo mikir. Ben itu inspirasi piye to? Tamban istimewa. nadane. Nggih. jare ini awakmu ya apa-apa iso gawe lagu. Gawe lagu. Iya to. Nggih. Tamban istimewa. Nggih. Mangan tamban rasane. Masalah. Iso mangan tamban. Ramban ora tamban. Iki lho dase kok nglothok. Kaji beki. Ruman. Mosok kaji. Sinden di kelontok ndase. Lah kowe koyo wis tak potong. Tas potong kaya tinggrane WC. Niki bibar kula wau kula beto teng anu Mas cukur rambut. Rambut tukang potong anu nggon Blitar nggonmu cedak nggonmu kan nenek. Cukur rambut ngisor waru. Karo cah cilik-cilik lah kok warune digosok Mas. Terus. Akhirnya dadi cukur rambut ngisor. Wanas akhirnya. Akhirnya aku yo brundul. Nembang sing apik, aja biayaan. Ayo. Sigar. Lagune Deni Canan niku anu. Jangan ora roh lah Pak Eko ora roh ora mungkin. Iki maksud saiki. Ono wis tuwek. Ngono iki omongno lek tuwek mangklekmu ngono. Omongno lek aku wis pinter ngono lho Sigar. kaya. Mari manten niki niku nembang kalih lare-lare niki mangke nggih sigar. Pamundutane ingkang wingking. Nggih niki Pak. Nggih. Burindi. Sing buri-buritan apa? Sinten sing sambat anu kula jenengan pas kowe ninggal lunga ayanku malah kumat lagi bunga nyawanganku tak tutupi klambi anuku malah gede. Apa kuwi? Nanu. Jare sigar lah kok malah. Lah iya kuwi sigar ndok. Ndok. Iki ngene, iki lek caca wedok kowe duet ya. Iya, duet. Iso tenan ya? Iso no. Sing dereng. Sing dereng kata. Niki. Nduk niki. Ririn. Budaya karo Mbak Erin. Anu karo Batang. Karo Mbas ya. Bas. Datang. Iya. Mbas Liri. Yo. Lagune sing terkini, Pak.
kekinian. Kekinian. Oh. Kekinian ya, Pak. Apa? Gubuk Asmara. Pak kuwi lawas lho. Pak. Lawasen to. Lawas. Iki lho ku ya apa nyapote kok priyokah to lagu. Iki lho. Lagu sing vokale kaya Mbak Ririn iki lho. Yo ki Ririn sing ngajari yo aku dhisik. Lah kok suaramu. Lah wis disedot kene akhirnya aku kopong to, Mas. Lah ku jane susu apa to rumah saku iso Wah sedot. enek ngelmu kok. Nadanya coba Nduk Ririn. Lah nyanyi LDR. LDR. Nadane Mas, coba. LDR. Pengen ku SMS. Lho LDR iki lho. Itu kuwi. Pikiring angenku Mung kowe. coba. Lah kok malah pengen gue SMS-an. Feeling ning angenku mong kowe sing paling ngerteni aku iso numpa kurange aku. Sekelas RDR suarane renyah kedos ngeten iki lho Pak Eko. Nggih. Selendang biru nadane minor. Mesti penak suarane. Aku seneng lah suara ngene-ngene iki. Ayo. Aku yo ora kalah to, Mas, nek karo Ririn. Iya wis. Ayo besok Oke kene sing nom sik murite sik. Kowe LDR iso to? Anu kuwi selendang biru. Oh bisa. Selendang biru. Selendang biru suara wedok le. Ndi, geramu ndi? Iki lho, gelem iki. Selendang biru. Aduh. Ana ning pundakmu. Luntur tanpa warna bekas ning klambimu. Hop. Kaya suaramu Rindi Andre. Yo no padha no. Suara wedok. Wedok. Wedok no. Tengerane piye nek? Gulu menjeng dipitek. Menjing. Oh, gulu menjinge ya. Wah awakmu sing marahi lho malah. Gulu menjeng ndi? Ning ngisor, Mas. Iya. Mau ning dhuwur medhot ya iki. Ora enek ora banyak. Sele. Lah kuwi lho Pak. Sele. Ketok kuwi lho Pak obah-obah kuwi lho Pak. Gulu menjinge Pak. Sele. Ayo. Bun-bunan tapi obah-obah. Sele. Ayo. Selin. Suara lanang. Lanang kok tak pitek tadi pitek ya. Iso deheme ora? Yo yo. Deheme piye umpama wedok? Iso. Ayo. Sele. Selendang biru sing ana ning pundakmu. Ya. Gulu menjing gedeng. Kok malah geget iku wae. Karep mateni kancamu piye? Gulu menjingmu gegeden. Gulu menjingmu gegeden wi. Kegeden matamu. Kok tekane ngene to, Pak? Ya aja nes to su. Kalek nesu. Wong ora lek nesu to. Bahasaku. Ayo, ndi gulumu? Iki wedok ya ora usah. Kok malah ngawas dadi gede. Yo, ketambahan karo Anip sama Renjel. Maksudnya lah aku duwe pambuka Lah, apa Pak? campur sari kula, Mas. Lah, Lho, sing tak Sing piye, Pak? Sing Iya lah, Pak. Mas piye, Pak? niki pangriptane Mas Irwanto. Jadi campur sari Kusuma Mardani karo Hamong Rasa niku digene tembang, Dados tunggal. dados tunggal, Lah. dijogeti Apa karo bila diaturne sakniki to, Pak? Ah, iya no. Masyarakat. Jenengan tak aturi mirsani. Oke. Ya mengko lek nek kurang luwe sampean kritik. Niki pambuka nih, Pak nggih. Eh? Pambuka nggih. Iki pambuka, Pak nggih. Pambukane mesine ya. Kusuma Wardani to Pak. Iya, Kusuma Mardani. Niku benter nih Pak kali gadane campur Kale sari. wayangan bener. Iki kok bagi belayaan bro. Ayo. Ayo, jumeneng. Ya. Ya. Angel, Anip dan juga Mia. Woi, samerane anu Mi kok gene Pak Marji Guru. Pak Marji Guru. Aku iki topo. Pak Marji Guru. Heeh. Iki nglumpuk dadi siji tak dadeni siji. Konen apa kula piyambak, Pak? Ya, sakarepmu kuwi pokoke kabeh tak dadeni siji kono. Ya. Dilempokne nggih, Pak, timbal di. Iya. Iya, cara-cara. Ya, Mas. Diaturake. Ya. Saiki. Kowe nyapa to gak ning kono gak? Ning ngenting-tinggian mau eneng. Lor kidul tapi kulon. Iya, telitinan maksudnya. Engko kurang piye? Ya, jogetane engko ben disampurnake. Monggo, dados ya, Mas. Ya.
Sing dua sing mandek ning dhuwur. Saya. Sing dua Ranger sama Aku seweneng teko iki Pak. Ane piye? Campur sari. Dung tak gendung. Ya, muni nembang karo raya. Campur sari. Tak kok tak warai, Dok. Joget. Ben ditambahin kok campur sarine. Anune jogitane. 3 2 1. Campur sari dasarnya sampai hati ya kusuma warnani sikra lancar dinoto kepena kang bersani mesti tenang. Hop. Kok tambah piye ya? Dadi rada maju ngene dulu. Bener. Campur sari ndak coba usil nih. Tapi karo minggir ini. Nah, kelapi. Ya. Kata maju, karo maju, penak, maju mundur. Koncone sita endi? Lah kemarin tak telu lah. Ayo tak telu lagi. Ya. Jadi ngene ya. Setelan iki berarti. Setelan. Lah maju karo maju. Ya kan kok kene to kowe. Kowe kok kene to. Campur sari. Esek-esek. Dadi celek iki penak ngono lho. Iya. Iya. Campur sari esek-esek. Kok kene. Yo. Ayo. Campur sari dasarnya sampai hati terus lagi ya kusuma warnani sikra lancar dinoto kepena kang bersari mesti tenang. Anu kowe sesuk anu mijetne sik kowe. Nyapa lho, Pak? Klepe dol sitok sing. Tembangnya kanggo Riko. Lah, pundutane samane piye to lagu iso kaya kanggo Riko lho. Kanca-kanca kepala desa. Lah iya, heeh. Ngesake kanggo Riko. Rumah saku narep mbok genti apa ora. Niki wau sae lho, Pak. Niku campur sari perpaduane Hamung Rasa kalian Kusuma Wardani. Oh. Iki sing mesakne siji ra dijak, Mas. Sapa? JBAE gak dijak. Dhewe kok dhewe. Dhewe kok. JBAE piye JBAE. JBAE. Iya. Mas Artil. Nggih Pak, pripun Pak? Matur sembah nuwun. Nggih, Pak. Dene dalu menika panjenengan nenggani kula Nggih, Pak. bebarengan bot-bote minangkani pamundhute Bapak Kepala Desa Lamidi. Leres, Bapak. Sak warga agung wonten ing Tamban niki. Nggih. Mugi-mugi sak pungkure barga menika kalis ing sambikala mboten enten alangan sebab menapa. Sehat jiwa raga, panjang umur, lancar rezeki. Amin. Napa sing panjenengan aturke, Mas? Mugi-mugi masyarakat Tamban. Desa Tamban menika dipun paringi rezeki ingkang barokah. Amin Allahumma. Amin. Ngatur Nggih. kemawon, Pak. Terima kasih. Insya Allah kapan-kapan Monggo, pakai malih monggo. Mas. Derek. Ayo Nduk, neruske laku aja nganti ninggalke kawas Padang.